Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa anzil alaina al-maq'ada wa 'indaka al-muqarraba 'indaka wa 'inda rasulika sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma 'allimna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal ulama wal fudhala para alim, para ulama, para kiai, para bunyai ingkang tansah kawula ta'zimaken, wabil khusus seluruh jamaah Masjid Barokah yang insyaallah dipermuliakan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiada ucapan yang indah untuk kita haturkan kehadiran Allah selain daripada puji syukur kehadiratnya biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Kita semuanya masih ditakdirkan oleh Allah duduk di majelis ilmu dengan keadaan sehat walafiat, boten mangke halangan setunggal punapa. Rahmat salam semoga tetap terlimpah kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita harapkan syafaatnya. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir wonten menika majelis barokah mugi dumateng kulawarganipun, putra wayahipun katakdiraken dening Allah tansah pinaringan fasilitas husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ قَالَ أُوحِيَ إِلَيَّ وَلَمْ يُوحَى إِلَيْهِ شَيْءٌ وَمَنْ قَالَ سَأُنْزِلُ مِثْلَ مَا أَنْزَلَ اللَّهُ وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ أَخْرِجُوا أَنفُسَكُمْ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنْتُمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ وَكُنْتُمْ عَنْ آيَاتِهِ تَسْتَكْبِرُونَ. Al-ayah. A'udzu nyuwun kareksa sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah. Minasyaitonir rajim, sapa setan sing dirajam. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab lekmu nyebut-nyebut asmane Gusti Allah, lekmu zikir, lekmu sholat, lekmu ngaji. Jadi sebab lek nyebut-nyebut asmane Gusti Allah, mung golek kawelasane Gusti Allah sing nek donya iso dadi asih benjing wonten akhirat. Mergo Gusti Allah zat sing maha welas, sing maha asih. Wa man adzlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziban. Sapa ta wong sing luwih zalim? Sapa ta wong sing luwih tersesat tinimbang wong sing gawe-gawe ing ngatasé Gusti Allah niku kegorohan? Siapakah orang yang lebih tersesat daripada orang yang
berbuat bohong dengan mengatasnamakan Allah Subhanahu wa taala. Iki nek cara sakniki wah masyaallah. Cara sakniki niku wong mengatasnamakan Gusti Allah ki golek santri. Cara sakniki wong mengatasnamakan Allah, mengatasnamakan agama ki golek pengaruh. Lho sakniki niku rena-rena pun to. Jen awake dhewe niku urip zaman akhir niku kedah sing ati. Makane kan sering ten Mayangkara niku kan diunekni. Sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada. Lho niku bener. Mergo napa awake dhewe niku lho urip zaman akhir. Urip zaman akhir niku branding niku luar biasa. Barang sing cara kasarane setengah rodok mambu di branding malah dadi payu. Makane sakniki ayat niki jan genah sakniki. Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziban. Siapa orang yang lebih tersesat? Yaitu orang-orang yang berbuat bohong dengan mengatasnamakan Gusti Allah. Makanya awake dhewe niku ojo gampang-gampang nyawang jubah. Ojo gampang-gampang jubah niku ya sunnah. Jenengan salat jubahan niku sunnah lho nggih. Tapi awake dhewe niku ojo terus bar ngono poh lek wis jubahan wah iki mesti ahli swarga. Ya durung mesti. Ngoten maksudnya. Tapi jenengan sholat niku jubahan nggih sunah, ngoten maksud kula niku. Mboten terus jubahan gak oleh mboten. Jenengan sholat jubahan, sholat terus bar ngono gawe napa niku sorban nek dhuwur. Lek sing diubet niku jenenge sorban. Lek sing distemplek nang mriki jenenge rida. Ojo kleru. Jadi lek jenengan damel napa niku kain napa-napa ditemplek nang mriki memang sunnah. Bahkan Kanjeng Nabi niku matur. Nek gak ono sorban tampar niku ya kena disampir nih mriki. Tampar. Tapi jajal dipraktek nih nek. Sekali-sekali gue manjur di sana. Tapi nek kula niku ya mboten pantes sorbanan. Wong cilik gawe sorban kaya pentol korek. Artinya awake dhewe niku zaman akhir niku kudu sing ngati. Ojo gampang-gampang awake dhewe niku ngumunan. Wah, kalau jenggote dawa mesti ahli swarga. Durung mesti. Kalau jenggote kaya Kanjeng Nabi, ya kaya ruruh Kanjeng Nabi. Nah niku durung mesti. Jadi ojo sampai awake dhewe niku tertipu dengan mengatasnamakan agama. Makanya pentingnya awake dhewe ngaji. Niku awake dhewe ben ngerti al-ilmiyatun asy-syar'iyyatun. Islam niku garis bawahe niku ilmiyah syar'iyyah. Ilmu sing bangsa kena dilakoni. Lek ilmu sing ra patek kena dilakoni niku wis ngati-ngati. Ngomongne wah iki diamalno iso ngibur sampean. Wis ngono kuwi wis dirodok disisihne ae. Ilmu syar'iyyah niku syar'iyyah ilmiah syar'iyyah niku pokok niku. Makanya awake dhewe niku gak kena lepas kalih Al-Qur'an, lepas kalih hadis, lepas kalih asar, lepas kalih qaul ulama. Niku mboten kae. Mergo napa? Dasar ilmiah niku nggih niku dawuhipun Allah. Dawuhipun Kanjeng Nabi, dawuh para sahabat, dawuh para ulama. Ini ilmiah. Makanya awake dhewe butuh ngaji niku ten mriki. Terus mengketen Al-Qur'an wonten istilah am, istilah khos. Istilah am umum, khos niku khusus. Awake dhewe paham umum khusus tentang ayat-ayatipun Allah niki nggih butuh ilmu. Kadang barang sing ten Al-Qur'an niku umum. Akhirnya dikhusus neten hadis. Jenengan golek carane sholat ten Al-Qur'an
mulai juz awal sampai akhir kiamat kurang sedina nggak akan ketemu. Jadi carane sholat niku mboten enten ten Al-Qur'an. Cuman diterangno secara umum awake dhewe diperintah sholat, aqimus sholata wa atuz zakah. Yusabbihu bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. Niku dudune wektune. Diperintah kon sholat, kon nyucekne pangeran, sholate sadurunge mletheke srengenge, berarti sholat subuh. Sadurunge surupe srengenge, berarti sholat zuhur kali sholat asar. Wa minal laili fasabbihu, setengah wengi awakmu ya nyucekno nek kene pangeran, berarti sholat maghrib kali sholat isya. Tapi carane sholat niku ngadeg, sholat niku ruku, sholat niku sujud, sholat niku lungguh di antara dua sujud, baru diterangno ten hadis. Shollu kama ra'aitumuni usolli, sholato kaya awakmu nek sholat aku. Sebagian sahabat akhirnya cerita, aku nalika dolan karo Kanjeng Nabi ten Madinah, Kanjeng Nabi niku nek sholat ngangkat tangan, Kanjeng Nabi niku nek sholat pas nalika takbiratul ihram ngangkat tangan, bareng ngono ngadeg, bareng ngono ruku. Lho niku ceritane sahabat menjelaskan hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo sik urip Kanjeng Nabi akhirnya dadi hadis takriri, hadis sing muni sahabat ning disetujoni kali Kanjeng Nabi. Akhirnya generasi sause sahabat utawa generasi bolo-bolone sahabat malih iso salat kaya salate Kanjeng Nabi. Lha niki penting awake dhewe. Mergo sakniki niku kathah man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziban, wong sing goroh-goroh mengatasnamakan agama tinggi golek pengikut, tinggi golek pengaruh. Dodolan sakniki niku lek dilabeli syar'i, wis dilabeli syar'i. Wah iki lho, napa niku air minum syar'i. Niki lho, pokoke sembarang sing syar'i niku kadang niku awake dhewe apa gak oleh pareng, tapi awake dhewe kudu duwe filter. Endi sing bener-bener napa niku hakikatan sing bener-bener hakiki. Endi sing namung branding. Niku kudu ngerti. Awake dhewe kudu paham. Makane ten Al-Qur'an niku lek awake dhewe jeli belajar napa mawon ten Al-Qur'an niku wonten. Belajar tauhid ten Al-Qur'an nggih nyoto. Belajar syariah lakone ibadah ten Al-Qur'an niku nggih nyoto. Makane Al-Qur'an niku wis all out lah, sembarang enek. Au qala uhiya ilayya wa lam yuha ilaihi syai'un, utawa wong sing tersesat liman dheweke dawuh, dheweke muni uhiya ilayya, aku diparingi wahyu, den paringi wahyu marang ingsun, walam yuha ilaihi syai'un, padahal tidak pernah diberi wahyu satupun dia. Ngaku-ngaku diparingi wahyu, ngaku-ngaku diparingi wangsit, ning padahal gak tahu oleh wahyu, gak tahu oleh wangsit. Sakniki kathah nonton. Kathah. Wadah sakniki. Wis ngomongane dawa-dawa, terus aku tau cetok Gusti Allah. Ki piye le jam. Kula kadang minggu, aku tau cetok Gusti Allah. Ya wis Allah alam lah. Barang sing model-model ngoten niku enggak pareng niku dionekne sak onen-onen. Artine niku dionekne sak umum-umum mboten pareng. Kecuali nek gene wong sing pancen wis mukhalid tenan, cedhek tenan ke dalam konteks khusus niku baru kena ilmu-ilmu sing model ngoten niku. Dalam konteks umum awake dhewe gak bisa. Ngoten-ngoten niku. Mergo napa? Mergo ngoten niku ilmu rohaniyah. Ilmu rohaniyah yo ana pancenan, tapi
Barang-barang ngoten niku wis awake dhewe ngajine ngaji syar'iyah, ilmiah syar'iyah ngoten mau. Carane zikir sing bener piye? Carane salat sing bener piye? Carane wudu sing bener piye? Lek wis niku wis bener tenan, cocok karo kitabe, bar ngoten diiseni ruh ben ibadahe awake dhewe niku urip. Ruh nek ngene ibadahe awake dhewe niku lek wis dilebokne nek ngene ibadahe awake dhewe urip. Maknane urip niku napa? Iso nggerakne atine awake dhewe saya suwi awake dhewe niku semakin mahabbah nek ngene Gusti Allah. Makane kula matur bolak-balik. Awake dhewe niku salat ora mergo mburu ganjaran. Awake dhewe poso boten mergo mburu ganjaran. Tapi awake dhewe salat, awake dhewe poso mergo sangke awake dhewe niku cintane kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Syukure awake dhewe kalian Allah Subhanahu wa taala. Makane awake dhewe niku diperintah napa mawon ngrasane nikmat. Kaya diperintah bojone, kaya diperintah pacare. Kongkon, Mas tukokno iki to, aku lek nyidam iki lho. Oh iya Dik, tak golekno. Sangke tresnane karo bojone. Nah, lek nyidam roti ngono kan ya sik enak. Nyidam sing lucu-lucu repot. Lho, tapi panggah dinyangi mergo apa sangke tresnane karo bojone kesel ya diterno. Awake dhewe nggih ngoten. Nek awake dhewe niku mahabbah ten Gusti Allah. Mahabbah ten Gusti Allah niku nek ten kitab-kitab didhawuhno. Mahabbah nek ngene Gusti Allah niku enggak kena dicampur karo mahabbah nek ngene donya. Diibaratno ana botol. Botol niku nek diiseni banyu angine sing metu. Tapi botol niku nek diiseni angin banyune sing metu. Wong niku nek wis ta'alluqe ten Gusti Allah, atine gandol terus ten Gusti Allah, donya niku angel kon mlebu. Maksude niki ta'alluqe donya, ati ning niku mboten saged mlebu ten ati. Merga napa? Isine ati wis dita'alluqi kalih Gusti Allah. Tapi tiyang niku lek wis ta'alluqe ten donya, ati diseni Gusti Allah niku ya angel. Makane awake dhewe niku lek iso napa ati niki ta'alluqe ten Gusti Allah, tapi donya niku kecekel awake dhewe. Ojo sampai donya niku mlebu nek kene atine awake dhewe. Lho niku cara Kanjeng Nabi ngoten niku. Makanya Kanjeng Nabi niku lek ndonga, Allahumma ja'alid dunya tahta aidina. Gusti panjenengan dadosno donya niki tak cekel. Tak kendhalekne. Wala taj'alid dunya akbar hammina. Ojo sampai donya niku mlebu nek ngene angen-angenku, mlebu nek ngene atiku. Wala mablaghu ilmina, ojo sampai ilmuku niki muspro nganggur. Lha niku dongane Kanjeng Nabi. Nah niki oleh tinggi. Jadi Kanjeng Nabi niku sering donga niki. Lek niki sering kula nekne. Tapi sing ra patek kula nekne niku ya Allah, jadikanlah kula niki tiyang fakir niku mboten patek wani nekne. Kula koyoke kiai-kiai ra patek gelem nggih ya. Ya Allah nih, fi zumratil masakin nih. Kula pengen dadi wong sing pikir, benjing nek sowan ten panjenengan dilumpuhne karo wong sing pikir, wong sing miskin. Lek kuwi koyoke kiai-kiai gede-gede ora patek. Tak rupa-rupane ora enak sing donga model kuwi. Tapi nek wong lembaga nek sing donga model kuwi bae takoni jos. Lek niku sering kula damel donga niku. Allahumma ja'alid dunya tahta aidina. Dunya kita cekel. Wala taj'alid dunya akbar hammina.
Ojo sampai dunia niki dadi gede-gedene cita-cita. Ojo sampai dunia niki dadi gedene pengangen-angen. Ojo sampai dunia niki dadi gedene tujuan. Wala taj'alid dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Ojo sampai logo nganggur ilmune awake dhewe. Lho niku donga Kanjeng Nabi dongane simpel. Tapi lek diangen-angen jero. Donya niku nek kecekel. Obah dilalahi panggadati. Donya niku nek kecekel. Petung etek egleng lho iso dadi. Ngenyang iki jeneng nyang-nyangan iki sire ra patek dadekne lho. Ngenyang sak muni lho wis tak kekne. Padahal napa? Iki mengitok-etok eglek-egleng jenenge donya nek kadung kecekel ngoten niku. Lek corok bahasane panjenengan wis eruh dalane nek golek duit. Dadi obah duit mili niku nek corok bahasane panjenengan. Maknane napa? Taj'al dunya fi napa? Allahumma ja'al dunya tahta aidina. Dadi donya niku wis kecekel. Terus aja digambar nih nek awake dhewe donya niku cekel kudu sugih mboten. Awake dhewe diparingi cukup ngoten. Sembarang cukup, wayahe ngragati anake mondok cukup. Wayahe awake dhewe dolan nek Malang cukup duwite. Wayahe awake dhewe nek Bali terbang go tuku tiket pesawat cukup. Wayahe budal haji ya cukup. Lho niku jenenge awake dhewe wis kecekel dunyane. Corok rumah tangga rezekine lancar. Rezekine toto. Lele awake dhewe niku omahe wis tingkat 3, pengen tingkat 4, pengen tingkat 5. Ya niku manusiawi, tapi yo kenemenen wis tingkat bareng sik panggan jaluk tingkat. Kula kadang nilai jagongan kalih wong-wong iki lucu. Pak kula niki jane demen omah tingkat. Tapi omahku yo gak serta tingkat. Lah nyapo? Jarene demen aku tuwek arep munggah wis aras-arasen. Oh iya tak angen-angen iya. Ya wis ora sah ditingkat lek ngono. Jadi niku ngoten niku. Siji wong sing tersesat, lebih tersesat niki wong sing gawe goroh mengatasnamakan Gusti Allah. Sing nomor loro wong sing ngaku-ngaku, senengane ngaku-ngaku, gampang oleh wahyu kok ngene Gusti Allah. Kamangka belas gak tahu. Makane niki kuatah saniki. Saniki lho kathah. Awakmu ki belajar apa? Belajar salah centak-centuk. Lah aku lho cethuk pangeran wae. Angel iki wis model ngoten niku angel model ngoten niku. Makane sakniku sing ngati-ngati. Wa man qala sa'unzilu mislama anzalallahu. Lan termasuk wong sing luwih tersesat niku wong sing senengane ngomong sa'unzilu mislama anzalallahu. Bakal nurunake sepadane perkara kang wis nurunake sapa Allah. Lho aku ki lho bakal dituruni wangsit karo Gusti Allah. Lah saniki kathah ngoten. Kathah saniki. Lho saestu sekathah. Kadang kula niku sampe kudu guyu kadang niku. Lho kula niku nate didhawuhi ya istilah dijagongi lah, jagongan. Tamu kula niku rena-rena. Ki ya unik-unik. Embuh aku kok dicethuk wong rena-rena iki piye ceritane. Nggih saestu. Tapi kula niku nggih mboten kalah akal. Kula niku nate dicethuki wong. Dijagongi wong sing jarene niku Gusti Allah ra enek. Kula nyauri nggih pancen gak enek Gusti Allah nek donya niku. Lho Pak Karim Gusti Allah niku gak enek to. Nek donya iki pancen gak enek nek donya Gusti Allah. Lek Gusti Allah enek nek donya, berarti padha karo awake dhewe. Wong Gusti Allah manggen nek donya. Aja salah paham lho nggih. Gusti Allah ndek enek lho Pak Karim nang donya. Lha kula lek nyauri ya pancen bener sampean Gusti Allah gak enek nang donya. Lho piye sampean iki rada beda kali liyane. Kula beda, coba padane liyane. Liyane gak ngerti aku ngaji, aku tau mondok. Gusti Allah ndek donya gak enek.
Mergo Gusti Allah lek ana nek donya berarti padha karo awake dhewe. Lek sampean ngaku Gusti Allah, Gusti Allah ki yo nek kene iki berarti yo dudu sik manggen nek donya. Kula nyaur nggih ngoten penak-penak. Tapi kadang kula niku nggih jagoan kalih tiyang ngoten niku lho, padahal kula nggih syukur ngomong. Aku tahu cethuk iki, tahu cethuk iki. Jajal tekono. Wong kuwi sing sampean cethuki nek sampean pas semedi tekono kenal aku apa ora. Lek gak kenal aku berarti ora ngampuh sampean sing kok cethuki iki. Ngene kok ya sesuke laporan tak tekoni kenal sampean Pak Karim. Iki ki tenanan apa ora wong aku ki lho ora nyapa-nyapa. Kowe ngapusi berarti. Lho sakniki lho kaya ngono kuwi Pak. Ya Allah, jenenge wong niku lek pengen golek pengaruh, rebutan pengaruh niku kaya ngono. Dadi ngomong sak ngomong niku wis rumangsane wis cethuk Gusti Allah, rumangsane wis oleh wangsit konggene pangeran. Niku sakniki niku terjadi. Nek kula ngomong ngoten niku mergo saking kerepe kula jagoan ale wong sing model-model ngoten niku. Makane kula siyen diparingi pesen kalih kiai kula. Niki saged jenengan damel. Lek jagongan kalih wong sing model ngoten niku sadurunge jagongan. Awake dhewe niku kudu duweni iktikad. Lek sing dijagongne wong sing model ngono kuwi kleru. Pun ngoten tok. Nek wis muni ngoten ten atine awake dhewe. Niku wong sing ngejak model ngoten niku enggak bakal mlebu ten awake dhewe. Lho niki ternyata ampuh, luwih ampuh omongane kiai kula. Dadi kiai kula niku lek ngomongi ngoten niku. Lho ngoten niku tolake piye Pak Yai? Pak Yai kula namung mesem tok. Wis pokoke jangger jagongan kalih wong sing model ngoten niku. Sampeyan wis ngiktikokne nek awal arep jagongan wis wong iki kleru. Ngoten niku pun mboten saged awake dhewe dipengaruhi. Niku filter sing pertama. Filter sing kedua yo ngaji, yo panggah ngaji. Awake dhewe niku dituntut panggah ngaji. Panggah belajar karo kitabe Gusti Allah, belajar Quran. Lho kula niku mboten waleh-waleh. Kula niku nggih mboten napa niku istilah andeh ngaji sinau niku mboten andeh. Bahkan rumaos kula nikmate hobi sing paling kula nikmati saliyane ngaji niku mboten enten. Lek kula dikongkon misalkan mimpin tahlil, dikongkon mimpin istighosah, niku mboten bagi kula mboten istimewa. Dikongkon ngimami reno-reno mboten istimewa, kon ngimami salat, kon ngimami napa niku, kon ngimami traweh niku mboten istimewa. Sing paling istimewa niku bagi kula niku ngaji. Ngaji niku duka, kula iku duwe seneng ing mboten umum. Maca kitab ngaji niku senenge ndak umum. Kula niku demene mboten umum. Bahkan susah niku iso ilang gara-gara maca kitab, gara-gara ngaji. Makane kula niku lek jenenge ngaji niku demene mboten. Lek sing liya-liyane niku wis babak tambahan bagi kula. Kon mimpin tahlil kon wis niku tambahan. Cara golek gajule sik akeh. Cara golek gajul wis aku gak usah dadi imam sampean sing imami niku gajule sik akeh. Tapi nek ngaji, jenenge ngaji, niku gak mesti wong niku saged. Umpama iso ya keterbatasan ombo utawa cupete sing didhawuhne niku sesuai karo sing banyak sedikitnya literasi yang pernah dibaca. Makane wong ngaji niku nyeneng nek cara kula. Senajan to kula istimak ngrungokne wong ngaji niku demen. Ngrungokne wong ngaji niku demen. Apa meneh sing diji niku kitab. Mboten ngaji panggung. Lek kula ngaji panggung niku ya demen, tapi ya demen ngrungokne wong ngaji kitab. Kok ana cah cilik mbalah kitab niku demen kula. Kok ana lare-lare sawir niku demen. Kok ana lare-lare niku maca siiran niku demen kula. Mbok siiran basa Arab, mbok siiran basa Jawa, mbok siiran basa Indonesia kula niku demen.
Mergo napa? Ketika awake dhewe istiqma ngrungokne karo wong-wong sing ngaji niku padha karo nasihati awake dhewe. Niku nikmate wong ngaji niku ten mriku. Sak liyane ada kenikmatan-kenikmatan yang lain yang diberikan Allah, yaitu keutamaan-keutamaan wong-wong sing gelem ngambah dalan nek ngene ilmu. Di ngapura dosane, digampangne mlebu nek ngene swargane Gusti Allah lan sak penunggalane. Niku termasuk kenikmatan-kenikmatan kemuliaan yang diberikan Allah nek ngene wong-wong sing gelem golek ilmu. Makane wanti-wantine Kanjeng Nabi niku golek ilmu mulai saka bandulan sampai awake dhewe dipendem niku wajib golek ilmu. Niku. Mergo napa? Kualitas manusia niku tidak dilihat seberapa banyaknya harta. Tapi kualitas manusia dilihat oleh orang lain maupun dilihat oleh Allah dengan seberapa banyak ilmu yang bisa diamalkannya. Nah niku lho. Dadi sepiro to ilmu sing kenek kok panjenengan pelajari terus ilmu mung saged panjenengan amal nih. Niku kualitasnya menungso niku mriku. Semakin banyak ilmu sing panjenengan angsal, semakin banyak ilmu yang panjenengan amalkan, maka kualitas panjenengan akan dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya urusan bondo niku yo penting. Tapi tidak sepenting urusan ilmu. Iku corok kula niku ngoten niku. Niku salah satu damel proteksi, damel nglindungi awake dhewe saka pengaruh-pengaruh omongane wong-wong sing padha tersesat. Walau tara idzil zalimuna fi ghamaratil mauti. Lan lamun to weruh sapa sira tetkalane wong-wong sing padha zalim, wong-wong sing padha tersesat fi ghamaratil mauti ing dalem sekarat pati. Wal malaikatu basitu aidihim lan para malaikat saat wong-wong sing padha zalim niku sekarat pati padha beber tangane. Malaikat niku lho roh nek ngene wong sing tersesat niku beber tangane arep nyabut nyawane. Akhriju anfusakum, diperintah kali Gusti Allah, akhriju anfusakum, tokno nyawane wong-wong kuwi mang. Malaikat yo mengo metu nyawane lho. Malaikat lho sampe getak nek ngene wong model-model ngoten niku. Kamangka awake dhewe niku seprono seprene mulai cilik sampai sepuh belajar ngaji niku ben eruh dalane mulih, lek mulih ben slamet, lek slamet bar ngono iso sowan ngersane Gusti Allah kanthi penak. Ngoten. Makane ya kathah awake dhewe makane cara wong Islam dibelajari lek enek wong ninggal sing dionekne inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Awake dhewe niku asale kok ngene Gusti Allah. Iso urip bar ngono ninggal suwane ya balik ten Gusti Allah. Aja balik nek ngene kono Segara Kidul. Aja balik nek ngene kono Gunung Kelut. Balike ten ngene Gusti Allah. Makane nalika wong niku goroh-goroh mengatasnamakan Gusti Allah, ngaku-ngaku nampa wahyu, bar ngoten ngaku-ngaku nampa bakal nampa wangsit ten ngene Gusti Allah, lek sekarat pati niku diketak kalih malaikat. Wis metu nyawamu. Wah, bre susah. Kamangka awake dhewe larane sekarat pati niku digambarno tenang. Hadis-hadis arba'in niku digambarno koyok wong dibeset kulite dalam kondisi hidup lorone sekarat pati niku. Makane awake dhewe niku kon ngulinakne wong niku
Napa salah sijine digampangne oleh sekarat pati niki ojo nglendrane salat limang wektu. Jadi salat limang wektu niku aja sampai klendra. Niku gampangne awake dhewe dicabut nyawane kalih Gusti Allah. Dadi cara dicabut nyawane lorone niku gak kaya ngono kuwi. Lek normale wong mati lorone kaya dibeset kulite nalika kondisi urip. Tapi nek awake dhewe niku gelem jaga salat hafizu 'alas sholawati was shalawatil wusta. Salat-salatmu ki lho jaga apa meneh salat-salat wusta. Salat wusta sebagian mufassir niku ndawuhne salat asar. Tapi kebanyakan mufassir was shalawatil wusta nek salat awake dhewe niku aja keterpaksaan, tapi salat sing tunduk tenan ten ngene Gusti Allah, salat sing ikhlas tenan ten ngene Gusti Allah, salat sing khusyuk tenan nek ngene Gusti Allah. Lah salat sing tunduk niku sing piye? Salat sing ikhlas niku sing piye? Salat sing khusyuk niku sing piye? Ya iku salat sing ora golek purian. Nah niki ngoten. Salat sing awake dhewe mergo awake dhewe niki ngakoni kula niki makhluk panjenengan niku bendoro. Mergo kewajibane makhluk niki napa taat kalih bendoro siji. Awake dhewe salat ben iso khusyuk piye? Awake dhewe ngrumangsana nek awake dhewe niku akeh nikmat sing wis dikene nggene pangeran. Makane salat niku dadi cara awake dhewe niki saged syukur nek ngene pangeran. Jajal sampeyan hitung. Setahun niku jenengan sakit ping pinten? Lek di cross check nih kalih sehate kira-kira suwi sakite napa suwi sehate. Oh, lek suwi sehate lak ngono aku berarti wis pantes pancen aku lek ku salat memang minangka syukure awake dhewe ten Gusti Allah. Dadi tingkat pertama memang pantes awake dhewe ngumawula nek ngene bendoro mergo awake dhewe kawula. Iki tingkat sing pertama. Tingkat sing kedua awake dhewe nglakoni ibadah mergo syukur nek ngene Gusti Allah. Niku tingkat sing kedua. Sing iso ndanjalari awake dhewe iso bener-bener ikhlas nek ibadah ten Gusti Allah. Tingkat sing paling dhuwur awake dhewe niku ibadah mergo saking kerinduane awake dhewe kalian Gusti Allah. Lah jenengan angen-angen aku ki wis teko sing endi? Aku ki wis teko sing endi? Aku ki sik rumangsa dadi kawula sing kudu diperintah ya kadang lumuh barang, males barang ngono. Apa wis kualitase wis sampai teko syukur. Colok salat niku Allahu Akbar. Wong niku nek syukur ya Allah nikmate salat. Nggak iso sik diparingi iso ngangkat tangan takbiratul ihram. Kok seiso awake dhewe mung ditakdirne jamaah nang ngene masjid mugi barokah. Lho niku lek rumangsa syukur sampean angen ae. Mangkane lek wis iso terus ngoten niku saged istiqomah syukure fa insyaallah pada waktunya nanti akan naik makomnya sendiri mencapai makom mahabbah cinta kali Gusti Allah. Rumangsane lek gak jamaah nek masjid mugi barokah kaya enek sing kurang. Makanya wong niku ibadah niku sampean gambare kaya wong rokok. Wong rokok niku awalnya jajal. Kan ngoten to. Sampeyan tikali tiang-tiang rokok niku awalnya apa ya langsung iso menikmati mboten. Rokok niku ya jajal dipik, jajal. Kancane mlumpuk rokok, melok ngrokok. Bar ngrokok ngono mangan ya cangkeme pahit. Ya ora enak. Bar ngoten bareng jajal-jajal mergo kulino panggang jajali jelas rasane malah iso ngrasakne. Wah, rasane lek rokok iki rada legi. Wae legine piye ya ora paham kula. Lek rokok iki rasane apek. Basan wis kerep rokok neh. Akhire lek gak ngrokok ora penak, kaya wong suwung. Sampeyan tekok Mas Heri.
utawa teko sing gene ngrokok. Lho lek iso ngoten niku ibadah niku. Pertamane dipeksa. Bar dipeksa ngoten niku terus dirasakno. Ibadah ki lek rasane ikhlas ki ngene iki. Sampeyan terusno. Oh lek jamaah ki rasane ngene, lek dhewe ki rasane ngene. Sampeyan terus nih, engko lek wis terus tenan sampai ngrasakne ketagihan. Wah, aku ki lek ra jamaah rasane ngene. Weh aku ki lek salat dhewe ki rasane ngene. Lek ku salat kuwi mang lek cepet ki rasane ngene. Terus sampeyan rasakne sampai sampeyan ngrasakne ketagihan. Lho niku padha ngaji nggih ngono, dipeksa. Budal, awak keju kesel budal. Bar ngono aras-arasan dipeksa. Kuncine Allahumma meksa. Wis ngoten niku peksa. Senajan to ten mriki wis turu-turu wis turu. Ora apa-apa dipeksa. Sampai istiqomah. Ya paling ora aja sampai pedhot 40 dina. 40 dina nek sing pedhot baleni meneh. Ngono cara cah pondok niku ya ukurane biasanya 40 dina. Lan cah pondok ngaji 40 dina pedhot baleni neh kok awal diitung 40 dina. Lek wis terus saged istiqomah ngaji, suwi. Lek gak ngaji rasane suwung. Malam Rebo biasane ngaji gak ngaji ra enak. Lho ngoten. Kula niku nggih ngoten sami mawon. Kula siyen niku awal-awal tulung agung niku kaya tiyang suwung. Mergo napa biasane bar magrib niku ngaji. Lah ten tulung agung gak ana sing nyemak ngaji. Gak ana sing nyemak lalaran, gak ono sing nyemak maca kitab. Suwung. Mergo napa biasane bar magrib ngaji, bar isya ngaji, budal sekolah, budal kuliah, urung mondok, budal kuliah. Sik kos. Nek kos-kosan tilung biasane ngaji gak tau ngaji. Akhire ono sing kurang, biasane ngrokok orang ngrokok. Ngoten niku. Lek iso sampai ngoten niku. Biasane wiritan kok gak wiritan. Lek iso sampai ngoten niku. Lek sampean wis iso ngrasane sampai ngono kuwi. Oh berarti ibadah panjenengan niku wis mendarah daging. Kok urung sampai kaya ngono kuwi, berarti ya urung mendarah daging. Wis penake ngoten niku. Rasane piye lek sing ahli hisab niku wis paham. Nek ahli ru'yah wis mek nyawang tok mawon. Ahli hisab niku paham rasane wong sing biasane ngrokok terus gak ngrokok piye. Kecuali sing wis prei ngrokok. Sing wis prei ngrokok ya aja ditakoni, pancen nek ngomah ngrokok diketak bojone. Dadi wal malaikatu basitu aidihim. Wong niku nek zalim ngani ngoyo. Nalika sekarat pati malaikat iku beber tangan. Nyabut nyawane cara setengah karo digetak. Metu nyawane bae. Cara kene disendal. Lara rasane. Bahkan didhawuh nonton kitab napa niku, kitabipun Mbah Hasyim. Risalah Ahlussunnah niku didhawuh. Wong niku nek mati niki hadise sahih saking dicupluk saking Bukhari. Sampeyan goleki ten Bukhari. Sampeyan goleki dhewe ten Bukhari. Imut kula niki dicupluk saking Bukhari. Lek saking Bukhari berarti kan sahih. Sepenake ngoten nek. Dicupluk saking Bukhari. Wong niku lek saleh nalika dijunjung, diangkat niku dawuhe pripun? Taqaddumuni, ndang budalno aku. Ndang budalno aku. Tapi wong niku nek mboten saleh, nalika mun ninggal, dijunjung karo wong sing junjung arepe dibudalno. Niku halumuni peh cilaka. Cilaka nyapa aku kok budalne. Aja sik to, aja sik. Nah niku lho. Sambate antarane wong saleh karo wong zalim utawa wong kafir utawa wong sing ingkar kalih Gusti Allah. Nah awake dhewe garek milih urip niki jamane napa niku dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad niku paling penak.
Wong maksiat mboten langsung disiksa, ditekakne azab saking Gusti Allah. Beda kali zaman-zaman Nabi sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad. Maksiatan Gusti Allah didongakne karo nabine ditekakne azab saking Gusti Allah. Makanya umat Kanjeng Nabi Muhammad itu umat yang paling gampang, yang paling nikmat. Lamun to maksiat ora langsung disiksa. Makanya dinteni lek mbok menawa sik gelem tobat. Al yauma tujzauna a'dzabal huni bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghairal haqq. Ing dalem iki dina nek awakmu wis mati memang tujzauna bakal diwales a'dzabal huni karo siksa yang menghinakan. Pada hari ini kamu akan dibalas dengan siksa yang menghinakan. Bima kuntum taquluna, sebab apa yang telah kamu katakan alallahi terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Ghairul haq, yang mana apa yang kamu katakan itu tidak benar. Ngomong lek nampa wahyu tibano gak nampa wahyu. Ngomong lek istilah cetuk kali Gusti Allah tibano gak cetuk kali Gusti Allah. Mung branding ben ketok alim, ben ketok waskita. Nah, makanya awake dhewe wis gak usah aneh-aneh. Salat sing bener, wudu sing bener, wiritan sing bener. Ngoten niku. Lek pancen jatahe ora usah diburu, cethuk-cethuk. Ngene penak to. Ning awake dhewe kudu yakin, urip niku hak, mati ku ya hak. Berarti donya niku hak, akhirat niku ya hak. Aja sampai awake dhewe gak iman eneke akhirat, murtad awake dhewe. Dadi kudu yakin. Sing terakhir, wa kuntum an ayatihi tastakbiruna. Awakmu memang disiksa kalih Gusti Allah mergo lek ngomong memang ngawur utawa lek ngomong memang gawe-gawe lan awakmu disiksa kalih Gusti Allah an ayatihi tastakbiruna karo ayate Gusti Allah, karo dawuhe Gusti Allah rumangsa gumedhe, rumangsa pinter, rumangsa sak liya-liyane. Jadi rumangsa gumedhe karo ayate Gusti Allah lah. Ngaji Quran iki opo gak penting. Iki aja sampai ngoten niku. Makane Quran niku ternyata induke ilmu. Biyen kula ngaji fikih, ngaji tauhid, ngaji napa-napa. Nek teng pondok niku ngaji fikih niku lek ajake nyekel kitab gede jumlahe napa niku Fathul Mu'in, Fathul Wahab, ngaji napa niku I'anah, kitabe kan 4 jusan. Wajake keren, nyekel kitab gede kandel-kandel niku keren. Bahasan slot suwi, slot tuwek diomongi karo kiai ini, fikihmu lho gak ono apa-apane. Wong fikih wis kudune dingge memahami Quran. Tak angen-angen tibakno ngaji tafsir memang luwih keren. Lho nggih kula siyen ngaji tafsir Jalalain, Pak. Tafsir Jalalain wis mek ngono ae. Gak keren, mek sak juz. Wis ngaji kitab fikih sing 4 jusan niku hajake keren. Ngaji Ihya 4 juz keren. Selesai kula angen-angen. Kiai sepuh-sepuh rata-rata ngajine malah tafsir. Jadi kiai niku bar mulang napa jenenge fikih, tauhid niku kula tinggal-tingali pokoke ngaji tafsir. Wiritane ngaji tafsir. Mbah Yai Ali niku pendak bar maghrib ngaji tafsir. Sampai situ diterusne malih. Kalih Mbah Yai Makhrus niku ngaji tafsir. Pendak bakda maghrib. Bahkan santrine sing kelas sanawiyah alfiyah awal wajib ngaji tafsir bakda maghrib dadi rutinan, dadi wiritan. Tak angen-angen ten griya nggih ngoten. Wonten kiai-kiai sepuh-sepuh bodho ngaji tafsir. Iyalah dibakno pokoke bar ngaji tauhid, bar ngaji fikih, balike panggan nek ngene tafsir Al-Qur'an. Ben ngerti karo dawuhe Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha ya Allah dzamban illa ghafartah wa la 'aiban illa satartah wa la hamman illa farajtah wala hajatan illa qadaitah min hawaijid dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma barik lana fi auladana wa barik lana fi arzaqana wa barik lana fi ilmina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wal 'afwu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.